setiap kate ono wong mati keranda Iya. itu mesti koba dhewe. Pokoknya rame kerandane, entah iku kurang sedino rong dino, Iku mesti Gus. mesti. Tapi pernah enggak sampean niku nemoni sembarang ngono? Ah, awak tiba iku raine sama dhewe. Delok kaca cendela pas kaca lali gak dibuka sik ngono lho, Ji. Iku biasa bojoku ya sing ngono. Lah awakmu ditakoni malaikat marep buka. Buka ngono. Aku krungu iku manro buka. Waduh mati teman aku. Wah, ya opo ini. Tiba-tiba terus waktu itu terus sampean apa ya? Terus ngeleler ta ya apa ngono. Ngelir telatap aku langsung. Terus opo iki nang dibae nang jopo wong mati. Akhirnya Yo kayak sinan aku turu sing gak seragam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak biasanya maneh ketemu karo aku Ukil dan koncoku Sarip Susaripin Sarip nang program podcast sepertiga malam. Wow. luar biasa. Hari ini ono sing beda, Ji. Lapo? Pakai amu. Pakai aku anyar. Anyar apaan iku yang biodo ngono anyar. Harusnya awakmu iki pakaiane iku kudu sing konsisten, Ji. Lah sing kemarin-kemarin iku awakmu iki pakaiane batik sing jore-jore, ngono iku nanti. Batik teki. Ya ngono iku nanti. Dadi kowe takim. Tuwa lho lek takim. Alasane jenenge wong lali jadi jeneng kok lali. Ya apa? Ya apa? Kayak wong bowo aku ya. Tapi iki anu apa? Batik apa? Sumatera. Iku. Sing larang iku batik Madrim, Ji. Duduk. Ikulah apa tokoh Kamandanu. Iya. Hari ini juga spesial, Ji. Awak dhewe spesial, nggone ya masih tetep Tetep ya. ya. Tapi ono maneh sing spesial. Apa? Ihi. Oh, Suguhane awak dhewe iki spesial. Sugane awak dhewe iku iki Apa iki? kopi susu, Hah? iki kopi Ireng ireng, iki maca. maca. Teko Konoa. Dadi Konoa iku ana kafene. Kafene iku nisor tanah. Under kafe. Nggone nandi, Ji? Gone nang kulone Pom Bandung, Bandung, Jawa Barat. Amo mesti. Kale guyon. Bandung Kencur, Bandung Diwa. Kencur Diwa. Dadi bola-bola sing sekitaran anak muda, nom-noman pengin nyangkruk santai. Enak. Dari gegek. Wah, gilani. Wah, gilani lho. Lah aku sing ngobe kok lha apa Iya, tapi yo gilani, Blok. Lah kumbane ya apa? Iya di ono sunduke. Enak iki. Iki aku seneng kan kopi niku sing soft, kopi susu. Jadi kopine oke, susune oke. Iya iya gua. Sampean jenenge kan kopi. Ya kudu ono suarane, Cek. Kudu ono suarane, Cek. Mosok gak ono suarane. Amazing. Iki episode kepiro, Cak? Episode ke-670. Alhamdulillah kita bisa hadir dan selalu setia Jelas memberikan sampean gak eling episode kepiro sih. 6 Ji. 6 Ji awal dhewe Kok iso 6 kan mesti tak hitung aku. Wong iki tayangi kapan awake dhewe karo. Kok awake dhewe ngomong 6 ditayang 6 itu karo Inot. Iya sih. Ya sekarang tergantung sokokane lah. Kita ngelih ya, Mas. Aduh. Aja lali rek nang kono. Ono online-e. Mungkin teman-teman sing kayak subscribe atau like dan share mungkin gak harus seperti Malam podcast iki bahas tentang apa? Bahas ternyata tentang mistis. mistis, bahas tentang apa iki jenenge? Sugihan. Oke, maksudnya mitos-mitos Jawa. Nah, Terus apa sih nek Jawa itu kok mesti dihubung-hubungkan karo mitos? Karena tanah Jawa itu memang tanah keramat. bener. Sebelum Islam masuk, itu kepercayaan di tanah Jawa itu animisme, dinamisme. Nah, Berarti percaya nang gerombol dan lain sebagainya. bener. Makanya ajaran Islam yang ada di Pulau Jawa itu rata-rata itu warisan. Bener. Warisan Hindu Buddha. Bener. Ya kan? Jadi budaya-budaya yang dilakukan oleh orang Islam itu hampir lah
kebanyakan itu adalah budaya yang terus karo para wali itu diislamkan. Terus kita harus sadar juga bahwasanya awak dhewe iki urip berdampingan antara manusia dengan juga makhluk yang lain. Makanya awake dhewe bahas iku. Benar. Mungkin kemungkinan sampean-sampean kabeh atau kita berdua mungkin pernah tahu atau ono sosok nampak iku ternyata ngene, tuyul iku ngene ya. Betul. Lebih gembel, sundel bolong. Terus marang ono pesugihan ngene-ngene. Nanti kita akan bahas. Dan narasumber kita pada malam kali ini sangat luar biasa. Beliau Anda pernah tahu tentang Gus ini dari Pasuruan? Gus yang satu ini memang sangat luar biasa. Dijelok ya sampai. Inilah dia Gus Penceng radhiyallahu an. Ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karo Gus Sali. Iya, astagfirullah. Kok dijelok ngono sih. Kalau sing salim dah. Kok seneng salim dijundungi nek kok dikon salim. Kok iso nyeluk Gus, kok nyeluk dangdut. Ngapunten. Pripun kabare Gus? Pripun kabare? Sehat. Sehat. Jalanan saking Pasuruan mriki mboten terhambat oleh demo atau mungkin macet-macet ngoten mboten. Tekan Gus dimune minyak. Wih. Biar langsung. Sama nih jenis apa sih? Komodo. Kok iso minyak lo banteng ta opo? Enggak. Saking sungan. Aman nih jenengan. Aman lancar. Helikopter mboten jalan nggih. Kene ya. Drone. Menurut drone yang nemu drone enggak lah. Tutin. Sampai numpak drone. Drone. Ya Allah. Sampeyan ora numpak lek drone niku, sampeyan kegondol. Wah iso iku. Beliane Gus ngantemi. Gus ngantem. Biasa umum Gus sudah didelok ono qiraat ngono. Ono apa jenenge? Lagu Indonesia Tanah Raya. Air Indonesia, Mas NU. Mars NO. Iya. Ono sambutan Sambutan. baru mau itu. Niki podcast Gus, masalah niki podcast. Itu acara. Dudu acara Pengajian dudu. Niki podcast. Tolong nggih niki podcast nggih. Nggih. Betul sawonten kira ae mboten. Langsung Langsung. mungkin karo. Mungkin beliaunya iki sering apa jenenge pengajian. Jenengan sering pengajian Gus. Nggih. Pun teng pundi-pundi mawon. Jenengan pun nate semerap nggih nonton podcast Sepertiga Malam. Nggih. Semerap. Sebenarnya nggih. Sampun like, subscribe, share. Ampun ben-bengi aku ndelok iku tok. Ya ampun. Delok napa? Wingi sing cerita episode ketelu. Nggih, ketiga Apa sing Rondo mati anake telu. banteng kok. Kau apa tuh? Episode piro iku? Ora enek. Iki cerita mistis. Oh, mistis kok. ta. Itu broken home. Biasa Toko pisan Sepertiga nemen iki. malam gak TV ku lho. Mboten Dudu, iku biyen apa kamar sutra. Bu, Nula TV biyen. Member subuh kan metu biasa. Iya paham dikira film dewasa. Ya Pak. apa boten Sepertiga Malam judulnya. Nah. boten iki kita bahas mitos-mitos Jawa. Terus hantu-hantu yang ada di Pulau Jawa. Lan jenengan mriki niki ajeng bahas nopo? Bangsa halus nggih. Oke. halus. Secara kan kayak jenengan ini kan orang yang memang terpandang di masyarakat, Oke. tokoh masyarakat. Oke. Kan jelas kan setiap manusia itu pasti ono penggoda dhewe-dhewe. Oke. Nah, mungkin sampean iki pernah mbok mlaku terus mareng ngono ketemper jin terus akhirnya penceng, akhirnya dadi celuk Gus Penceng apa ya apa gara-gara keserempet trek apa Ana apa nih Cak lek menungso iku mesti ana apa nih jenenge? penggodane dhewe-dhewe, Oke. malaikat dhewe. Gak sing kadang kembarane wong iku jenenge apa? Oh, anu dulur. Dudu apa sih jenenge istilahnya Cak? Istilahnya apa? Rangsel. Akan dia mesti kan melok teko kene kan ya Rompi. rompi. Dudu. Apa sih? Korun. Kok Korune awak dhewe. Korune menungso duwe korun siji-siji. Iya, Korun iku harta. siapa? Korun. Nah ya, wong kan mesti duwe hartane dhewe-dhewe. Sampeyan kan ya duwe duwe, aku kok duwe ya. Korin ta apa? Mbuh lali pokoke wis. Wis pokoke wong sing meloki dhewe-dhewe dengan penggodanya bermacam-macam. Nek kiai berarti penggodane ya gede. Nek sampean kan Gus berarti kan godone ya gede. Oke, ya termasuk iki nggodho iki ya. Siapa? Gudo apa? Kan aku asih iki. Tapi sakderenge Nggih. ngobrol-ngobrol niki wonten Nah, niki sampe nak seneng maca kan. Kula Nggih, semerap nggih. maca niki saking konoa, kafe konoa nang
Iki diunjuk kulon nggih. nggih. Nggih, iki maca tapi gak gaung yo gak nyokot yo gak Macan. Nah, iya kan Ojo macan. bringis. Ojo bringisan ta. Nggih, mboten Karo mateni kusik. nun iki. Sik, ngombe lucu. Ada Ngombe lucu. karena setiap minum pasti ada ekspresi. Iya. Iya, coba. Ngombe. Rasa syukur. Iya, bener. Ngombe lucu. Hari yang mantap. Lagi rame saiki. Iki diunjuk pisan iki. Niki kayu garu niku. Oh, sok kacang, dikira kacang lho. Kayu Iki garu damel- niku, Gus. Damel napa? Iki wangen-wangen. Damel wangen-wangen niki, Gus. Kakek lemu. Boten wangen-wangen, Gus. Iya, ya wis dianggep ngono wong anjen gak piro. Kan masjid-masjid Arab niku ngene kanten niki kok ada wangen-wangen, damel wangen-wangen. Tambah terapi. Mangkan kan ulamu masjid Arab ya. Ya mesti ono, tapi kan awak dhewe yo gak ero wong sampean durung tau rono. Ngerti nyamuk Arab sampean? Mari Ngerti. Iya, boleh nyamuk Arab. Padha ae, Gus. Padha ae, Padha karo ae, bedane. padha ae. Cari seperti malam iki kok iso bahas Loh. nyamuk iku lho ya. Nah, jenengan Kenapa ten iki siji melo iki? kacenge bahas dadi Gus iki pernah cerita nang aku, Ah. dia itu katakan wong meteng kan mesti nyidam. Lah nyidam Ah. itu apakah harus dituruti terus anak anak ketika nyape anak iku Ah. kudu Ya, apa dan lain sebagainya. Gus pengalaman itu adalah sebuah mitos atau memang apa ya? Iku memang apa ya? Kadang kan gak masuk akal ngono lho. Siji. Iki bahas mistis lho, dudu bahas dukun bayi lho iki. Kan Lagi kok iso tutuk Ya mitos kan nyape iku mitos kan. Maksudnya ono unen-unen jarene arek cilik kan ngetoki segala hal. nggih, nggih. Kayak bungsu-bungsu alis kan ketok arek cilik jarine. Iya, iya. Kemungkinan kadang arek cilik sering rewel. Iya. Iku diketoki. Sampeyan ten mriki kajenge bahas napa? Bahas yo anakku. Oke. Wis kae diundang rusakno properti. Takilan ya. Ya napa ya napa Ya napa ceritanya ya sampeyan cerita. Dhisik anakku mulai lahir iku sebenarnya aman-aman ae. Gak ono masalah apa-apa. Anteng mulai umur 2 tahun iki mulai kendala-kendala mulai muncul. Niku kendalane mboten saged ngedon apa pripun gak ono sing didang ta. Apa ya apa? Tapi sampean iki yakin lek iki anake sampean? Yakin. Yakin. Yakin ya itu Yakin, memang yakin. anak sampean ya. Kadang arek omaku kan cedek kuburan. Oh, Mepet cedek kuburan. Bahkan iki tuh saya di luaran ya bahkan sempet iki temenan. Iya, Ada iya, cerita fakta. Saking cedek kuburan disi aku tahu mulai kerja jam 6. Karo jam nek 6 sore. jam 6 isu. Isu. Mari mlebu bengi. Heeh. Karo nek ono wong mati. Saking Hmm. cedek kuburan. Iki aku krungu talkin tak kira aku sing ditalkin le. Tak kira apa? Aku sing ditalkin. Ya opo sih saking cedeke? Saking cedek ya Sik, koyane maksudnya- turu. Heeh. Turu awan. Pas iku mepet karo kamar sampean Mepet, maksudnya. omahku mepet kuburan kene kuburan. Lah, iya. Kene omah. Oh. Setan al gini ki bengok-bengok ta, Gus. Ya saking cedek Kan ya, krungu, kan krungu. Sik, ekspresi sampean piye pas aku waktu turu berharap malah koyo ndek ngipi-ngipi kayak aku mati. Tadi ya Temen iku. kedip ngono. Tapi Gak sampean menjawab. jawab. Yo bingung. Lah awakmu ditakoni malaikat, marab buka. Buka ngono. Aku krungu iku man buka. Waduh mati teman aku. Wah, ya opo ini? Tiba-tiba terus waktu itu terus sampean apa ya? Terus ngeleler ta ya apa ngono. Ngelir telatap aku langsung. Terus opo iki ana dibain nang jopo wong mati. Aku deh. Yo kayak sinan aku turu sing gak seragam ya. Kayak sinan aku. Karo yang wong mati. Karena ada mati. Ya wis Wong memang matine kemungkinan jam-jam 5 kan aku Iya, iya, iya. Aku mulai turu dibae ditalkin. mergane dalam resiko memang cilik omah lek pinggir kuburan iki ya Kuburan. mesti ya ngono iku ya berarti. Ambek kadang ono biasanya lek omah cedek kuburan. Ah. Iku ketika hamin berapa hari katene ono mati iku kerandane mesti muni. Muni piye?
Yo Kerandai disimpen nang gone kamare sampean. Kudu. Kamu Ojo beringisan gua. Eh, Tapi yo gak mungkin rek kok. Omah iku lu mepet kuburan. Iya, Aku tapi kan- jelas, Ji. Iku asline iku tanah kuburan iku ombo digawe. Wah, asline ngono. Setiap kate ana wong mati kerandai Iya. iku mesti coba dhewe. Pokoknya rame kerandane, entah iku kurang sedino rong dino, Iku mesti Gus. mesti. Tapi pernah enggak sampean niku nemoni sembarang ngono? Ah, waktu dibake iku raine sama dhewe. Delok kaca cendela pas kaca lali gak dibuka sik ngono lho, Ji. Iku biasa bojoku ya sing ngono. Lho, gak sadar ta bojo sampean sampean. Berarti malam pertama gawe anu bare helm teropong berarti. Maskeran. Sampean lek masker loro jangkute dawa. Oh iya. Bisa ndokur. Ngeleman ae cakwane tak tambahi tali. Kok cukup. Mesti dolan sing gowo. Tadi tak cacak sih. Iya. Kak mangkan sampean cerita ketika anak lahir iku apa 1 bulan 2 bulan sampai 2 tahun baru ono tanda-tanda gangguan sing piye? Piye, Gus? Maksudnya? Ketika dhek iki disape. Oh, disape. Mesti pun pengen nangis. Heeh. Pun pengen nangis. Iya, Akhirnya tak gawa ning wong pinter dhisik. Iku Awanan dukun lah yai apa istilahnya. ana? Ya. Wong pinter Wong dukun lah pinter. zaman Ya. anu ya, wong kampung ya. Dukun, Iya. heeh. Ya meskipun lulusan SD pinter sih jarine. Iya. Iku istilah ker wong Istilah. pinter iku istilah. Jarine iki setane iki seneng warna pink. Setane seneng warna Sing pink. gudo. Sing gudo. Sing gudo anake sampean. Sing melok iku. Heeh. Teko Korea berarti ku. Oh, Lha iku jarene ngono kok. Jarine ngono. Secara ngono jarene dukune lah. Heeh. Heeh, terus. Akhirnya dikongkon tuku sandangan sing warna pink. Apapun. Iku kanggo anak sampean. Kanggo anakku, entah iku kathok, Iya, iya. kaos pokoknya sak setel kudu warna pink. Sak pink. selendang-selendangnya warna pink. Gara-gara pas disape iku nangis ae. Nangis ae. Terus sampean tukono sandangan. Sandang warna pink, Heeh. macet ae. Pancet apa? Macet nangis. Tapi sampean gak, Apa nih? maksudnya sampean gak gawe jeroan pink juga. Maksudnya bapaknya dikon gawe jeroan Enggak, gak ya. enggak, Tapi tetep nangis. tetap nangis. Gak sampean balekno maneh nang dukun iku. Mas. Yo enggak, soalnya yo dengan ilmu kayak ngene pancet. Akhirnya tak pindah nang liyane. Oh, Dukun liyane Dukun maneh. liyane, dukun maneh. Heeh, terus. Ono sing ngomong kok nyawuri uyan di pojok-pojokane. Pojokan Oh, apa? iya. Pojokan omah. Omah, heeh. Pojokan omah jare kok nyawuri uyan. Uyah iku uyah brosok Uya apa? broso. Uyah brosok. Sing teko dukune iku mang. Tapi ono waktune tertentu. Waktune jam Iko kalau nggak salah tutu anu dinoe. Karena ngitung anak lahir iki. Hitungan Jawa lah Oh kasar. iya. Tadi malah Iya, iya. Jawa terus malah dinoe terus akhirnya nyapurno iku. terus. Tempat penjuru ya. Terus tak sawerno. Ah. Akhirnya asin omahku. Pancet kan oleh. Cicik ae nyawure ya sak cawuk cicik ngono ae. Lah lha Jadi, kok sasak. Omamu iku mau dilatih karo rasane asin. Karena oleh ternyata. Gak masalah apa-apa. Tapi sampean gak patah semangat ketika anak wis tetep nangis terus wong tua kan mesti Iya, gopo kan. Aku Oleh mentok-mentoke iku pas wis terakhir pasrah, aku wis pewegel. Gak, sik, iku mang pertama gawe sandangan pink. Sandangan pink. Kedua nyawuri uyah nang Nyawuri pojok-pojokan uyah. omah. Terus yang ketiga sampean jenenge ben anakku sampai kembung. Kan mesti dene ben iki ben sampai kembung ngarep. gak sik ngene. Biasane lek wong pinter utawa ya sing dikenal mbok dukun mbok apa wong pinter iku. Biasane lek ketika awake dhewe mara mbok anake awake dhewe lara, bener. iki ana sing meloki. Iya pasti. Mesti kan ngono. Iku cara ngono flat lah, pokoknya mesti omonge. Oh, Sing niki eloki. wonten sing meloki niki. Sinten, Mbah? Iya ngene. Sinten, Mbah? Kados ya. Ya mesti kado ya. Ya kate ado masa. Ya kan yo leren ngetol bareng. Malah kadang jaluk sembako kadangane. Masa? Iya kan. Sik piye ceritane piye. Iki sampean balik rene maneh, sampean gowo Setengah kilo. setengah kilo. Heeh. Terus beras seberapa? Seberapa?
PT tambahi kopi. Kadang Oh, ngono. Heeh. Engko rokoke Samsu tapi ojo sapak. Kemungkinan aja gak ngeteri. Ketarane. Tadi njaluk eceran rokokane. Njaluk eceran. delok ana sing bantuan-bantuan ngono iku biasane taki. Gak, ngono kok lakoni. Lakoni, Jadi pas ketika nyampe anak sampean niku sampai ping piro sampean moro wong gonta-ganti wong pinter sampai ping piro? kurang lebih toko 5 bahkan. Sik, Saking pegele, Mas. Sik, yo. Oh. Pertama gawe pakaian pink, Pakaian terus pink. apa iki jenenge nyawuri Nyawuri uyah, uyah. terus apa? Omben-omben. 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 Ah. Omben-omben tau terus. Tau terus omben-omben. Wis marono sing pakai uga rampe iku mau. Iya sing iya. sembako. Tim mau lho sembako. Sing terakhir iki Dan iku gak apa gak Kan ngefek oleh. apa-apa. Gak ngefek apa-apa. Anakmu tetep nangis. Tetep nangis. Iki sing terakhir iki pasrah, bukan saking pegele ya. Saking Iya, pegele. Pegele aku bengi nangis akhirnya aku pindah kamar. Rono Menang, kro- menang anak. Sing pindah kamar sak anak-anake. Aku tok. Pegel kan bendino diganggu nangis wis pegel. Lho iku wedi raimu kok. Kok iso gak sadar iku lho lapo. Belum bisa soalnya ya. Yo gak yo iku asline wedi ndek bapak iki. Kudune sing pegel iku bojomu atau anakmu iku pegel. Kok iso awakmu gak rumangsa iku lho sing diwedeni kok raimu. Saiki awake dhewe diberani kerja pian pas nang pabrik. Gak masalah sampean belo, gak dibelo-belo masalah gak masih jaluk wong pinter sak donya ya tetep ae nangis. Wong awakmu gelibet iku. Wong kirap-kirap karo pakne. Ya krono iki. Sebetulnya mulai dhisik ya. Ya iya, aku yakin. Aku yakin. Kenapa setiap orang mati keranda iku obat dhewe? Iya. Setan iku kudu metu. Metu aku. Masa betul ngono. Ya iya paling ya wedi gara-gara iki, Pak. Gak tapi lek omah cedek kuburan selain tapi memang aku pernah kan ngontrak nang ngarepe kuburan. Iya. Tapi lah aku gak tidak pernah menyaksikan. Bojoku sing ngerti. Jadi tidak semua orang itu mendengar apa keranda sing apa muni kok emang. Jadi kayak nek aku pernah ketika 2000 antara 2015 sampai 2018 iku ngontrak ngarep kuburan. Bojoku tok sing ngerti. Jadi glodak itu tapi gak kabeh wong ro. Lah lek sampean iki iku krungu kabeh tak gak sing sekitaran. Nah, apa sampean to? Kemungkinan ya apa ya kayak gak ngerti sih. Karena Karena sampean tok. aku krungu. Sama sabuju krungu bawantar. Dan itu kayak kena binatang kayak gak mungkin. Dengan Gak mungkin. suara sing kayak ngono. Bawantar soalnya. Engko ndang ono wong dandan. Enggak, ya maksudnya ya Dandan pendosa. Kan gak bengi. lah iya sih. Oh bengi. Bengi, pastinya bengi. Kadang Selain iku ono apa maneh? biasanya manuk tares. Lah ning kene bahasa ya, Pak. Ya Ya, padha, manuk tares. Iya. Ketika iku bawantar manuk tares. Tet. Iku nang ngarepe omahe sampean. Iku Iya. munine piye? Tet. Iku manuk pentet yo. Yo boleh manuk tares ya. Pokoknya manuk tares. Kayak Iku kereking iku. lek carane wong Jawa iku manuk tares koyo wong nyuwek kafan, kain kafan. Iya. Suarane ngono. Oh. Lah apa ya kok disuwek biyen ya kan ono gunting ya. Lah lha wong luwih nyuwek iku lho lapo aku. Oh, Aku saking pegel. Tapi anu ancene yo. Manuk dares iku identik karo kematian. Sampe kok lek ono punen-punen manuk dares liwat ono tek ngono kan ya. Iku mesti ono wong mati dan lain sebagainya ngono. Kan ada binatang-binatang yang ketika muncul atau berbunyi malam itu biasanya menandakan oh iki koyo petik klorok bengi. Iya, Oh iki ono wong meteng di luar nikah. bener. Kadang kan ngono. Lah iku sampean manuk dares. Manuk tares. Lah ketika bojo sampean meteng iku munen-munen apa kewan? Iya, Ono gak pada waktu itu, pada waktu itu bene kan bene. Mungkin. Bene. Ono. Nah, kalau lek bojoku dhisik ngidame welut. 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 Welut dami? Kak, welut dasireng ya iki. Gak. Welut diapano? Welut Jawa. Oh, Kak. Sik ta welut iku ono sing Jawa, ono sing Cina. Eh, lah petik Jawa. Ono petik oren, petik potong ono. Gak dek iki kan tutup wong kene, Wong wong ndi? wong Cilacap. Cilacap, Nusa Kambangan. Nusa Kambangan. Dek iki njaluk welut ono. Di kono ono, di Jawa Barat ono. Ya maksudnya kabeh ono welut ta. Maksudnya Iya.
welut sing ciri khas kono kemungkinan biasa tahu mangan welut di kono. Oh. Saya tak welut kono karo welut kene ono gak bedane? Ya mungkin lain di kene kan ngeleng ono di tanah. Nah. Nek ngono iku paling di batako. Ngono paling iki. Yo, Kemungkinan panganane maksudnya. itu. Beto kayak Lah. kepingine welutnya ning kono. Terus sampean turuti. Turun-turun. Yo enggak lah. Katanya aku lihat di welut sing kayak ngono. Tak turuti welut biasa, gak arep. Akhirnya Arep. muta kan mesti balik Pasti kan. muntah, heeh. Akhirnya solusi ketika iku wis wong wedok gak gelem dipenggak, gak gelem karep, akhirnya ya apa? Mau solusi? bedeng. Kayak menang. Tak mungkin lah paling dicokot ya ini. Enggak. Ya kemungkinan solusinya adalah diselimurno panganan di kono. Gelem. Gelem. Dan kan ana mitos ketika wong meteng nyidam gak dituruti anake ngiler. Ya. Anakmu ngileran gak? Aku sing ngiler. Ampun. Anakku gak Anak sampean gak ngileran. ngiler. Tambah sampean sing ngileran. Aku sing ngiler. Saya tak ngileran niku kan kadang ngileran turu wis lumrah lah. Dadi lek anak kan ben lek nyidam gak dituruti, Ya, gak mesti. dituruti Iya. anake ngiler dadi ngewe sae ngono ngiler ae. Lek sampean mosok ya ngewe sae ngono. Tah ono hal-hal tertentu sing sampean Ah. ngiler. Biasanya kadang ngomong lek kegelen ngiler kan ya. Ya lek turu Nah, lek ngorok karo Oh, lumrah iku lumrah. Sampean sanggon-gon. Kayak asu kali ada. Sanggon. Ya bae lho. Tapi sampean ya selama kan omahe cedek kuburan. Pernah enggak sekali ku sampean niku ketemu ketok wujud selain suara, lek sampean mau kan suara. Suara. Selain sing ketok pun pernah gak sampean? Untuk ketok pastinya aku enggak karena kemungkinan wis terbiasa. Oh. Jadi mindsetnya ku kan. Tapi ketika aku duwe cerita ya ini mistis ya menurutku. Iya iya. Pengalaman waktu pertama kali aku muncak kayak bukit tutup puncak sih. Bukit. Iku aku pertama kali muncak Ah, wong loro. Wong loro Cara sapa? Presiden Filipina. wah, Enggak. gak mungkin. Jamaika ya. bisa apa jenenge mitosnya kan lek muncak wong loro gak oleh. Kudu Kanjeng, kanjeng. kudu kanjeng. Pada waktu itu ngono ya. Wong loro, aku wong loro pas malam Jumat. Pas malam Jumat ning posisi ku ngekeme ndek ngene pesarean, petilasan. Petilasan. Petilasan ngene wong apa ya, njaluk-njaluk lah. Ya, Wong biasanya. Petilasan itu kan tempat yang pernah disinggahi oleh seseorang kan. Mm-mm. Petilasan iku. Kok wong njaluk-njaluk piye maksudnya? Ya maksudnya Gini, tempat semedi yang paling enak. Iya, untuk semedi, duduk. semedi. Gone dupo no toko Cina akeh. Gak maksudnya di kono akeh dupo e. ono wong Iku sampean pangan dupo e. Enggak aku mah takut. Cok. enggak. Iku sih lho ra ojo. Pas ono ke pos pertama, Iya, sampean sholat hajat. enggak. Maksudnya Salat wajib aja. istirahat ning kono. Oh, istirahat. Istirahat ning kono, turun ning kono. Aku baru pertama kali ning kono ya sempat rada wedi. Wedi banget karena mampu menyan lah, ning kono kan wong lah. Didelok semi-semi kayak Peteng. ono swara, Oh ngono, Gus. ono bangunan ning jero iku biasa ono wong sing semedi. Oh, nggih. Kadang-kadang lek Golek pesugihan tau apa kesaktian, golek nomor. Akhirnya sampean ketok. enggak ketoke, enggak swara cuma wedi. Iya. Terus Turu bareng mbek koncoku. Iku tiba-tiba koncoku awalnya kayak gremeng. gremeng piye? Kayak wong iku. Ngelindur. Oh ngelentur. Ngelindur. Aku kan ning kono yo wedi banget ta. Iya. Kating buka gak enak, dine ndek swara buanter, Terus mampune wangi. terus koyo ngono. Terus. Teman-teman dhek ngelindure basa Cina. Mosok Sumpah basa Cina. Gue sing mlebu sun kokong. tutuk lah. Aku kan ning kono yo bingung ya. Heeh, terus. Jawabnya aku gak iso basa Cina. Terus. Translate kan ono saiki ChatGPT kan iso langsung dhek ngateno. Ndolek dukun Cina nang ndi. Terus waktu itu sampean Bingung, kompeten yang aku. sampean lakukan apa? Akhirnya aku tak gugah dek. Dek tak gugah dek iku jare ning ngelindur. Ngomong Cina mbek ibuke. Memang dhek keturunan Cina. Enggak. Dia tiba-tiba ya
Umur tiba-tiba aku ning kono iku gak iso turu karena kepingin nguyu ku wedi. akhirnya Tiba Terus sampe nuyono pengen ombe. enggak lah apa kan iso dikipat-kipat no. tahu yono nang koncoku mau tak ayo tulisan ayo kan Kurang ajar nang menawi. enggak maksudnya jaluk kancane nguyu jaluk kancane nguyu ning kono wedi banget Telena wis. tak takoni koncoku jane ku ngomong iki apa Iya ya. kadang dolek pesugihan kadang pengen pintar Iya. kadang pula yo ngomong kuliah kalau anu nih ya dolek pintar kenang kuliah ana manfaat kuliah ya mending pemain yang kono Ya mungkin dia dengan semedi di kono terus akhirnya dia itu oleh pencerahan ngono lho Gus. Maksudnya ya gak diajari ngono Iki kan. kisah Cek oleh mitosnya no endi iki? Anta baru. Udah ada yang ngono. Gak, sik tangan. Iku dek pos pertama. Sik iki takon terakhir iki wis durasine wis tawa iki. Kurono mitos-mitos cek Plus kan. tapi kan kejadiannya kok maksudnya serem lumayan lumayan apa sereman wasi raimu daripada ceritamu sumpah. kayak sereman kehidupan cerita Aku mending ini ki dadi narasumber kudune demit sing ketemu awakmu. Iku mungkin dhek luwih serem gitu. Gak yang cara ngono kan wis anu Guse iku awakmu sampean biyen jarene iku kan infone sampean iki wong sing minder. Ya, Introvert gara-gara yo ngapunten. Cara ngono kedawan janggut lah cara ngono. Iya kan. Tapi sampean kok iso ngene iku apa krana apa mungkin krana sampean dijak wong tua sampean wong pinter tah ya apa Krono apa ngono. Sebenarnya nang wong pinter iki tuh anu ya apa tuh kaya musyrik enggak karena dhisik aku sering dijak wong tua aku kayak njaluk donga. Iya. oh njaluk donga lah Lamar kerja dijak apa? Lamaran Supaya itu jalan lancar. Iya. Lamaran. Bayari, itu Kak? apa? Ya umumnya. oh sering ngono ya sering ngono kadang. keterima gak ngono kok Alhamdulillah enggak. Enggak lamaran itu lamaran sak lamaran 150.000 wis piro Ngono sih ada alhamdulillah. Tapi akhirnya wong pinter jarene alasane istiqomah. Yang penting istiqomah. Ngono. ya enak sih ajane ya. Ya bener sih. wis ngono ya Ono ketemu nih anu ngono. gak sampean gak tahu bene mitos-mitos apa kepin cerita mitos apa gak enak ya karena mitos sih balas uripmu ya Kemungkinan karena setan sih sing wedi. Kemungkinan karena terbiasa aku. oh terbiasa gembul kuburan Kok iso gembul kuburan kan yo cedek Iya. gembul Jadi wis biasa ketemu makhluk. iya Ini makhluk teman saya. Ini saya, ini teman saya. iku koyo Tarsan iku ya iya film apa yang Tarsan Iya, iku? ini teman Benyamin Tarsan kota ya kon matur nuwun sehat-sehat Gus nggih Nggih, sehat-sehat matur muga-muga tambah sukses Amin. tanggapane pengajian tambah lancar Nggih. sehat anake gak kirap-kirap maneh lek ketemu sampean Saiki alhamdulillah aku sing kirap-kirap saiki. Wis muga-muga kerandai wis gak koyak-koyak maneh. wis gak tau goyang-goyang Wis gak tau. Kadang ngono ae. Ciono Ngono. Kayak ono salon ae, mungkin dhek gak ono musik. Lah terus goyang-goyang gak ono musik kan yo saru. Cepet ya. ya sing ngene Cak wis matur suwun Gus Matur nggih suwun, wis Gus. atuh-atuh ten Jombang Matur suwun, Gus. Sehat selalu. kan selalu wis rek ngono ae gak usah di ngono ta rek kan yo tidak oh arek iki wis ngono rek iki mang mbuh ngomong apa karo Gus Ngantemi Benar. yang bernama lengkap Ihsan Muhammad Ihsan Mawardi Bener. di podcast sepertiga malam wis ngono ae aku Gil Kula Sarip. ngapunten ingkang kathah saksekno maneh episode selanjutnya yang lebih seru lagi di podcast sepertiga malam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh